Imo nga kan. Nyuwun dhateng Gusti ingkang kula jagat mugi-mugi kepawon. Gusti Allah Subhanahu wa taala ngijabahi ingkang dados penyuwunanipun. Sedaya kemawon para pemuda lan para warga wonten ing Desa Gandata Pabriki. Mugi-mugi dipun paringana lestari, mugi-mugi dipun paringana gampang rezekine, mugi-mugi dipun paringana dodole alaris. Sampun dipun lebar luaraken inggih menika saking Bapak Ketua saking MWC Banyumas kalian Ki Jalang Wiki ingkang samudayanipun penyuwunanipun mugi-mugi dipun ijabahi kanthi lestari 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 kalising sami kala.